Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Jumpa kembali dan Pak Unyi, dan jangan lupa di subscribe and comment. Makasih. Rumekso ingsun lakune tangaya wara kelawan Mekah hawa hawa kang dur angkara tenajan setan gentayangan tansah gawe rupe do hingga pupusing jaman amatek ingsun nyirep geni wiso murko meperhandraning panco sabet mula sing netro linambaran teka welasan ingkang paring sang